Raja Brawijaya pangersaing negari Majapahit kagungan putri ingkang endah sanget aran Dyah Ayu Pusparini. Putri ingkang pancen ayu leres miturut asmanipun. Yang nuwun tulung monggo aturaken Putri Pusparini dhateng dalem wonten ingkang kersadipun rembat dening Prabu kaliyanipun. Nyuwun sewu Putri, boten punapa dayang. Panjenengan dipun utus ratu amargi Prabu rembak kaliyan panjenengan. Nggih, tindak mriku. Putri monggo pinara. Wonten punapa ramalan biyung? Ramalan punipun sampun sepuh sakmenika wekdalipun panjenengan mikiraken babagan wawiyahan. Leres kados pundi pangandikanipun sama panjenengan? Menapa mboten wonten ingkang dadosaken panjenengan remen wonten ing keraton utawi saking keraton Petandian? Nyuwun pangapunten ramalan biyung menawi punika dados sambika penggalih panjenengan sedaya. Mekaten Rama badhe lajengaken rencana sayembara kangge panjenengan. Menawi punika sanipun Rama kula boten manut. Dayang siap mau banyu kangge kula adus. Banyunipun sampun kula siapaken tuan putri sak menika saged langsung siram wonten kolam. Nggih, sarwadi kula adus siapno klambi ingkang sae sanget kangge kula. Nggih tuan putri. Nalika Pusparini adus rawuh salah setunggalipun dayang maringi pawartos bilih badhe wonten pangeran ingkang pelamar. Kawula rawuh nyuwun nglamar putri panjenengan. Sa Gusti nampi lamaran kawula. Menawa kowe nglamar putriku, kowe gelem janji tansah tresna lan reksa. Inggih, Gusti Prabu. Penasehat keraton lajeng bisik-bisik dhateng Prabu. Gusti Prabu, kadhipun pangeran punika boten jujur. Kula nyuwun panjenengan boten nampi piyambakipun. Nggih pitados. Entahno putriku supados tetep neng kamar. Nggih Prabu. Nyuwun sewu. Tuan putri panjenengan kedah wonten kamar dawuh dipun sang Prabu. Nggih, kula nuwun. Lamaran pangeran punika dipuntolak. Ngapunten pangeran, kula boten saged nampi lamaran panjenengan. Ing punapa Gusti Pangeran, panjenengan gumedhe sanget. Prajurit usir piyambakipun. Inggih, laksanaken. Para pangeran lan raja. Menawi kowe nglamar Putri Pusparini, kudu melu sayembara. Sapa ingkang saged nglanturaken busur Kyai Gargayasa lan ngangkat dong Kyai Sekardalima, iku sing pantes. Para penglamar nyobi ngladosi sayembara, nanging boten wonten salah setunggal malih ingkang saged nglanturaken busur utawi ngangkat gong ingkang ageng punika. Nyuwun pangapunten Gusti Prabu, kula mboten saged sayembara punika abot sanget. Kowe kabeh ora iso nglakoni apik. Kowe lunga saka papan iki. Kula lembusura saking sedaya raja, sinten ingkang wani ngalang-alangi kersa kula? Ampun Gusti, aja
ngrusak desa kula. Mugi paring sih Gusti, ojo nganti perang. Temban kula ngono kula badhe sarengaken kaliyan Lembu Sura Mahisa Sura. Tiyang sirah lembu kula mboten bisa. Mugi Tuan Putri paringi syarat. Syarat kula Pak, piyambakipun kedah damel sumur wonten pucuk Gunung Kelut. Nggih punika sae kula badhe matur kaliyan piyambakipun. Nggih. Lembu Sura Mahisa Sura. Menawi panjenengan kersa dados garwa kula wonten syarat ingkang kedah panjenengan temui. Gawe sumur ingkang kedah saged jero ing pucuk Gunung Kelut lan kebak banyu suci. Menawi panjenengan saged ngrampungaken kula bakal milih salah setunggal saking panjenengan. Gampil punika kula lan Lembu Sura saged nindakaken syarat menapa dewi sedaya badhe kula lakoni. Gusti kula ingkang menang lan dados garwa paduka. Mahesa Sura saged ndamel kawah wonten ing pucuk Gunung Kelut punika. Sasampunipun punika Lembu Sura lajeng nerusaken damel sumur wonten ing pucuk Gunung Kelut punika. Besok bakal pedok diwalesku sing makaping-kaping. Kediri bakal dadi kali, Blitar dadi